وجراح نازفات ودماء، خبرينا عن ضحاياك وبوحي، يا زوايا الدار فالبوح شفاء. Kan do nganu kok kan putri nak i kok becik lho lara anu kok dikomentari wong luar dari anggo deh wis turu to wah itu apa apa itu lho deh jelo kayak alamat gedor ini iso kan do pesen sik lho diwalek ini diwalek ini kok kok kan lho pinggir ke pinggir ke pinggir ke pinggir ke wah kapar gitu gang kali gitu Nah, mandule cah we. Eh, Jon, rasa sik. Nek sandule dilihit. Nek iki siji kene kuwi ada ide. Enggak apa-apa. Diam. Dia ora akeh-akeh go panas kabeh lho awake lho. Jumurat. Ya sono. Kelon aja. Seru iki. Lah lho,